bulan 8 rada goyang-goyang nih kok Pak Prabowo rada goyang-goyang. Niku omongane musuh-musuhe kaya ngoten nika. Kula kan yo rada ngeri wah nek sampai kalah Pak Prabowo iki ndane isine arep jali iki. Kadung menang aja ngomong nek Pak Prabowo sing menang kok ngene kula. Langsung kula tirakati kuat nih. Napakni sokno, napakni rogo. Ngantos jenengan nirakati Pak Prabowo. Mungkin ngantos kenting bos kula di rumah sakit ya. Kok kekurangan napa-napa nika. Di rumah sakit 17 dina nika. Mbak Sri, hari ini kan di media sosial itu kan ruame tentang konten-kontennya Pak Prabowo yang habis dilantik jadi presiden. Pidatonya luar biasa, benar-benar menunjukkan jiwa kepemimpinan untuk membela rakyat yang tertindas gitu ya, swasembada pangan, swasembada energi. Bahkan Gus Dur riyen nate ngendikan orang yang paling ikhlas di republik ini adalah Prabowo Subianto. Mbah Sri pun juga dulu waktu konten pertama sama saya tetap meskipun Prabowo kalah dukung gitu kan, saat ini terpilih gitu. Apa yang ingin disampaikan Mbak Sri pada Pak Prabowo hari ini yang sudah terpilih dan benar-benar dicintai sama rakyat Indonesia gitu? Gini. Pak Prabowo itu juga pilihan Hargojali, karena bukan saya ini kan tidak tahu Eyang yang ngendika kula matur yang presidennya sinten yang tahun 2024 mungkin pilihan presiden Prabowo. Nah, nyanten suara swanten wisik. Kula kalian yang wisik. Nah, ngendikane yang Pak Prabowo menika. Nah, ternyata saestu. Pada waktu 2023 bulan 8 rada goyang-goyang nih kok Pak Prabowo rada goyang-goyang. Niku omongane musuh-musuhe kaya ngoten nika. Kula kan ya rada ngeri wah nek sampai kalah Pak Prabowo iki ndane isine arep jali iki. Kadung menang aja ngomong nek Pak Prabowo sing menang kok ngene kula ngoten. Langsung kula tirakati kuat nih. Napakni sokno, napakni rogo. Ngantos jenengan nirakati Pak Prabowo. Mungkin ngantos kenting bos kula di rumah sakit ya. Kok kekurangan napa-napa nika. Di rumah sakit 17 dina nika. Terus sing ngurusi kula sedaya biayane napa-napa Pak Bimantoro niku pimpine Mbak Gabur DPR RI nika langsung ke Jakarta niku kula pindah rumah sakit niku badhe digawa teng Surabaya pada ngantekan niku terus dokter kehabisan energi apa oksigen sapa pontek sampai masuk rumah sakit gara-gara nirakati Pak Prabowo. Ngedrop nika mergo wedi nek ngantek Pak Prabowo kalah. Ya Allah. Niku napakne raga napakne sukma niku kula. Lah ini sebab wong-wong niku padha ngomongi, "Mbah, anune Pak Prabowo tenan to, Mbah? Pak Prabowo tenan to, Mbah?" Lah niku tenggene ngaji rasa niku ngomongnya ngoten, Mbah. Lah kula kan ya rada wedi. Iku nek waduh ya tibae ngaji rasa ki teko ndi ngoten. Nggih, Mbah. Sak Indonesia niku, Mbah, bahkan dunia. Masa to? Nah, besok kula ndelok TV, gonjang-ganjing suarane musuh-musuhe kayak ngoten nika mbegelke ati nika. Kula ya rada wedi kalau kula menungso lumrah. Wah iki kula genjet mawon tirakat kula wis detik-detik to niku. Wis kula ngantek mlebu rumah sakit niku. Alhamdulillah kula diparingi sehat malih. Ya Allah. Kula pesene ngene Pak Prabowo supaya betul-betul yang diinginkan masyarakat gitu, sak Indonesia ini harus betul-betul kayak janji-janji ini Pak Prabowo dengan Mas Gibran harus terwujudkan, betul-betul terwujudkan. Aja sampai wong sing diingi-ingi ngomong kayak ngoten niku aja sampai kalah lah kasarane kayak Pak Prabowo harus betul-betul bisa membuktikan janji-janjinya. Niku sebabnya menyangkut kula lho. Kula engko ya mesti dilok-loki wong. Ya nyatane Pak Prabowo ngene-ngene lah. Mesti kula nggih dilok-lokni wong. Kan kadang-kadang mbok kok tenan to, Mbah Pak Prabowo anu to, Mbah. Ngoten niku saya selalu ngene. Lah iya, wong konten Pak Prabowo jadi presiden kok. Nah, ternyata kan betul-betul jadi presiden. Ya harus bisa membuktikan gitu loh.
Jadi waktu itu memang Mbah Sri itu selalu mengajak seluruh warga di Argajali untuk memilih Pak Prabowo karena firasatnya sangat kuat banget. Dan ternyata itu bukan dari Mbah Sri sendiri, dapat wisik dari Eyang gitu. Nggih, yang mulai 2022 niku akhir niku kula kan pun matur Eyang to. Yang niki 2024 pilihan presiden itu sinten yang kan kok setiap pilihan presiden kan selalu tangket to. Sebab niku kadang-kadang niku wonten kanca-kanca kula sing Medion Jalan Tantri niku dienggo jotoan. Nah, ngoten lho. Ku persiapan nek wong cah-cah ku teko teko kula wis duwe bahan ngoten. Ngoten. Ya niku pas sing menang Pak sapa kae? SBY apa ya? Niku kan wong PDI pada milih PDI Bang Megawati gitu. Tapi ternyata ya SBY lah, Mbah Gapur nggih SBY. Sing padha milih Megawati montrot ya tata Jalan Tantri mesti niku. Ya salahmu to aku harus ngomong SBY kok. Nyata tenan. Tapi jelalah sing pas kula persiapne mulai 2022 niku ora nek wong teko sapa presidene iki namung jenengan niku sing alhamdulillah Pak Prabowo saestu ngendikane yang wis masuk itu pilihane tur panjen pilihan Argajali Pak Prabowo niki yang kan wis pas kita Pak Prabowo niku ora butuh bondos butuhnya anaknya masyarakat. Jadi secara ekonomi, secara finansial Pak Prabowo itu sudah selesai. Yang dia butuhkan adalah di sisa akhir hidupnya dia ingin mengabdikan dirinya untuk rakyat Indonesia. Indikane yang niku ngoten. Jadi tenan niku Pak Prabowo niku pasti betul-betul untuk Indonesia. Iya, mudah-mudahan di bawah kepemimpinan Pak Prabowo Indonesia bisa jadi lebih baik ya. Lebih baik kalau dia ngehatan sampai. Tapi insya Allah gua yakin yang buatan tahu meleset nanti kan. Tapi sangat luar biasa sih Mbak Sri sampai tirakat sampai masuk ke rumah sakit gara-gara bela di Pak Prabowo gitu. Aduh. Sampai tutupnya yang itu yang dari Gerindra juga. Itu Mas Bima Antoro itu. Itu untangan malah sakit. Oh, geng. Orang Gerindra juga. Ya, itu kan tutupnya Mbak Gapur. Oh alah, iya. Oh berarti orang yang sudah mati itu Mbak Sri, kados Eyang Abdul Ghafur, ternyata masih masih saged nyukani dawuh, nyukani pitutuh, damel putu-putu nih khusus pribadi kula piyambak waktu ini kan kula muridnya to. Muridnya kan yang ini terlalu sayang kali kula. Terus kula dibelajari kontak batin. Supaya engko nek aku wis mati kowe tetep iso takok aku. Nggih, dadi sampai sakniki niki kula niki ra iso apa-apa sakjane. Wong kula niki kadang wong males gitu, kadang riyen dari yang Gapur wong males. Untungnya kula niki akeh diisi kali yang. Jadi kula belajar kontak batin nggih. Jadi wong sampeyan wong tekok ngoten-ngoten niku sing kula nggih Eyang sing jawab niku. Pripun carane jenengan saged terhubung langsung, saged angsal sesuatu saking yang kontak batine pripun ngoten? Iku langsung semedi langsung batin yang niku. Yang niki wong iki nggih urusan ngeten iki masalahnya napa. Batin kan niku nggih. Nggih batin. Yang langsung kontak batin kan kula. Nah, ngoten niku langsung napa ngerantos misale nunggu film riyen napa pripun ngoten? Boten langsung ya. Kadang langsung. Akeh langsung ya. Nggih. Terus Mbah Pak Prabowo niku kan kata ingkang prediksi gak ngarah sampai selesai dan lain sebagainya, omong-omongan tiang-tiang yang pesimis kan ngoten gitu. Firasate Mbak Sri bakal lulus nggih. Nek menurut kula tetep satu periode nanti lolos. Satu periode lolos. Bahkan kula selalu nyuwun Gusti Allah lantarane yang mudah-mudahan 2 periode itu sampai 2 periode. Dan nanti bisa Mas Gibran menyusul jadi presiden. Mas Gibran itu nanti ya
seperti Pak Jokowi, bahkan mungkin lebih dari Pak Jokowi. Oke. Mas Gibran ya lho nggih nek liyane kula mboten. Wah. keren. Jadi saking cintanya sama Pak Prabowo, dan udah dari dulu kan memang Mbak Sri kan tahu ini orang baik, ini orang ikhlas, ngoten nggih Bang nggih. Yang nggih ngendika ngoten. Dan ya kita doakanlah mudah-mudahan Pak Prabowo kuat menjalani posisinya sekarang menjadi RI 1, mudah-mudahan bisa 2 periode dan membawa perubahan luar biasa untuk rakyat Indonesia gitu ya teman-teman. Sekali lagi yang tirakat di Basri itu teman-teman lintas agama. Basri mboten nanti beda-beda akan nggih, agama segala macam agama. Nah, terus kadang misalnya lintas agama terus jenengan kan saking yang niku kan amalannya kan amalan-amalan saking Islam lah, ngoten niku pripun Pak? Yang kejawen juga Islam. Ngoten. Nggih, nek sing enten istighfar nggih istighfar, al-ikhlas nggih al-ikhlas ngoten. Lah mungkin masalah sangka agama Kristen kan kok teko itu, menurut agamamu piye? Agamamu apa? Ya kowe ningo secara iki ngoten. Seperti Allah, la ilaha illallah nak Gusti Allah toh gitu. Dia kan di Gusti Allah diri piye carane nyebut Gusti Allah. Allahu Akbar. Ya kowe Allahu Akbar kan Allah Maha Besar. Ya enggak usah nganggo bahasa Arab, nganggo bahasa Indonesia ya ora apa-apa. Allah Maha Besar gitu. Wong Gusti Allah itu segala macam bahasa sudah tahu, paham ya. Enggak perlu di bahasa Arab. Iya. Jadi itu teman-teman juga ikut doakan semua supaya Pak Prabowo kuat, Basri katanya. Mudah-mudahan sehat selalu gitu. Ya, itu pesan saya. Kan memang pidatonya kemarin tuh Basri nggak tahu Basri lihat apa enggak pada saat enggak ya. Pada saat pidato pasca pelantikan tuh banyak orang bergetar melihat semangat dari dalam Pak Prabowo menunjukkan keberpihakannya kepada rakyat kecil ngoten nggih. Dan dulu kan dihujat, dihina gak karu-karuan. Seperti kayak Mas Gibran sekarang kan lagi dihujat, dihina banyak orang gitu ya. Tapi kalau Mbak Sri ada firasat itu ya, nanti Mas Gibran itu bisa naik ya. Lebih dari Pak Jokowi nanti. Kalau tak orang ngomong masalah desa liyane nggih. Kula mlebet Hargojali pertama nggih. Desa Salam niku mboten enten semangan sego. Mboten percaya nyantang kerti wong-wong tuwek-tuwek niku. Terus mangan napa? Mangane jagung, sego tiwul, sego jagung nggih. Niku pun didum. Terus gerih men didum. Sakjoke Pak Jokowi dadi presiden, wong Salam niku sampai mlebu Salam ora enek wong mangan sego jagung, ora enek mangan tiwul. Beras niku turah-turah. Lah niku lho Pak Jokowi. Kok sik disalahke? Lah wong goblok to niku sing nyalahke niku. Iya lho. Lah wong sakmono kae padha makmur lho mangan. Lah nek kon kabeh numpak mobil lho sing numpak sepeda motor sapa nggo? Iya sing ngaku sapa nggo? Ya tapi mboten mikir wong ngoten niku. Sakniki lho wong Salam kula ndelok ora sadar sak desa kula Salam. Isor kula niku 3 kilo kenggen kula niku. Dhisik niku ora diampirne niku sini sego jagung, sego tiwul. Sakniki ora enek sego jagung. Arep golek tiwul teng ngene desa Salam niku mboten enten. Mboten enten wong gawe sego tiwul. Mergo apa beras turah-turah oleh jatah kok negara. Lah ngoten kok gak bener Pak Jokowi niku gak benere kondi kok tekoki wong-wong niku lho. Nah sakniki nangke Pak Prabowo kali Mas Gibran lebih dari itu. Bisa lebih baik daripada Pak Jokowi. Oke. Nek kula wis panjen nggone alas ora itu piye-piye nggih ta, sing penting Basri mboten nate nggih kekurangan mboten dahar mboten nate nggih. Mboten tahu turah-turah kula lha ngingoni wong sak menen kathae niku. Nek kula kumpukne, kula iso numpak mobil lho. Iso numpak mobil kok. Lah sedina niku wong sak menen kae mangan ping 3, ngombe kopi ping 3. Nggih, bener nek beras enek, gula enek, lah blonjo niku menapa mboten nganggo dhuwit. Lah nek dhuwit kula niku tak nggo dhewe. Wah, mbon kula sugih. Tapi wong sak menten kathae niku butuh mangan. Bahkan mboten enten wong serapan dina tok lho, enten sing ngantek
38 bahkan sampai saniki enten sing pun setahun. Setahun ten nggih Enten. ngabdi ten Mbak Nggih, Sri ngabdi. niku. Malah pun luar biasa bocah-bocah ini. Ini meskipun pun setahun enten sing pengine nyambut gawe bakulan ngeten nggih kula kengken bakulan. Meskipun ku mulih kok bakul mara ning Argojali melih mboten ana napa. Penting kowe bisa golek dhuwit dhewe, piye caramu golek dhuwit ngoten. Kan dia harus punya masa depan. Iya. Bisa medun, kok iso sak waya-waya medun rumah tangga kan wis iso ngingoni anak bojone padane ngoten. Iki belajar kok dhek enten sing sajian brambang, enten sing gawe sambel, gawe brambang goreng, disate niku sah Magelang niku. Pun setahun tengah Argojali. Jadi Mbak Sri nggak pernah kekurangan teman-teman buat makan meskipun untuk menghidupi banyak orang di Argojali yang rata-rata mereka remek kabeh ya Mbak ya? Remek. Remek kabeh. Enten sing sak karo bojone enten Pisahan. Mboten nggih. Oh, tirakat wong loro istrinya karo nggih diajak. saking dibleke. Oke. Saking dibleke wong loro tirakat kabeh. Jadi istrinya diajak tirakat di makam Argojali.